Jadi dosa sing diaturke teng mriki niku dosa sing alit niku wis kosong besi kaya kertas putih meneh niki. Kemudian terdengarlah panggilan, "Hei umat Muhammad, kembalilah ke rumah masing-masing. Aku Allah telah menukar segala keburukanmu dengan amal kebaikan." Lho niki Gusti Allah niki sing ngendika ning lewat lisan kula. Nah ngendikane Gusti Allah ngoten niku. Awake dhewe sak sampune ing mriki dipun dawuhi mantuk ning omahe dhewe-dhewe niku wis segala keburukan sing awake dhewe lampahi niku diganti karo Gusti Allah kelawan kebejian. Apa mboten iki? Amin. Wis gak bayar. Pokoke awake dhewe ibadah gak tidak bayar Gusti Allah nek dawuh bayar awake dhewe gak mampu. Jajal ke nikmat lipat dino sewengi kedepe ping pira ngono saged nyetak mboten. Lha pamane niku dikon bayar Rp20 sak kedepan ngono wis sak umure awake dhewe pinten juta mawon. Iku wis gak pun bayar. Awake dhewe mongkon nyukuri. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Dadi awake dhewe enjang menika sampun resik. Lah mengke kantun dosa sing ageng napa niku? Dosa sing ana magayutane anak karo wong tuwa. Tasih enten iki sing kalih tiyang sepae rada piye ngono. Alhamdulillah boten enten. Nek wonten mungkin saking mriki pun kuntur booking dia langsung nyuwun ngapura kalih tiyang sepae. Niku saged uwali dosane awake dhewe sing gedhe niku merga awake dhewe gelem njaluk ngapura iki. Awake dhewe ben tambah mantep oleh nglakoni dawuh Gusti Allah. Ning lakoni ben tambah mantep dawuhe Kanjeng Nabi fitrah niku suci dadi awake dhewe niku wis balik suci meneh kaya bayi sing nembe lahir. Sampune niki nggih dipun atos-atos. Ngaten nggih. Pokoke urip niku wau nek hadise Mbah Bae. Mbah niku gak nang Quran hadise gak mudeng Quran ki apa.